Delta Production. Bapak Jenderal ikut goyang ya. Salam muda-mudaku semuanya. Yen wis tak tukoke wujud tali sakotange saikine lako ilang sak sirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo Kang Mas iki ora lali Mas najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kuwe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kuwe ilang ning endi ku goleki kali kotan ilang kok Dik loro ilang kok sik tak kok iya Dik iya iki Mas taline aduh suwek mergo ukurane kurang gede semene toh aku dijodohke malah karo priya sece wis cukup wong sepine wae masa Dik ya aduh Kang Mas andeng basio aku ora bakal hey weha Tangi kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresnaku kang suci wow tiga dewa Yose bersama depan sampai kali semua terima kasih Delta Production. Bulan ya yen wis tak tukoke wujud tali rono isine saikine lako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo Kang Mas iki piye ndak najan regane 2000 kuwi wujud katresnanku jare kuwe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kuwe ilang neng endi ku goleki isi kotan ana iya to Dik oke bae kedot to Dik ya ngono Mas ya Dik iki Mas taline tak kondorake piye to Dik mergo ukurane kurang gede kurang to yo bako sate wis cukup Mas mong semene wae walah Dek yeah Kang Mas andeng basio iya Dek aku
tali kotak iki tak simpen tekaning pati tali kotak saksi tresnaku kang suci tali kotak saksi tresnaku kang suci. Wis syukur alhamdulillah tak simpen tekaning pati.